Halo Mas, gawe no desainnya gawe posting sosial media dong. Katanya butuh diupload kapan sih anjen? Kira-kira telung dino tekan saiki. Wah, bro, aku mepet temen sih. Telung dino lak suwe ta? Ya sing gara suwe kan ya brainstorming. Ya lah opo susah sih gambar koyo ngono kok. Walah ya wis bro. Iki ono teori dasar nirmana, terus iki teori dasar warna, sing iki teori dasar untuk layouting. Telung buku iki tok. Iki referensi ke ilustrasi, iki referensi pemandangan urban, sing iki pemandangan natural. Iki referensi gawe perspektif, terus sing iki referensi gawe anatomi manusia, terus sing iki gawe karikatur ambek ilustrasi. No pisan referensi gawe menggambar manga, iki referensi gawe untuk chibi, terus sing iki untuk teori dasar screening. Oh iya, gawe posting sosmed kan ya. Iki ono buku referensi gawe digital marketing, sing iki soal copywriting, ono buku mana iki soal content marketing, terus sing iki gawe sosial ekonomi internet, terus ono pisan referensi gawe pop culture.